Assalamualaikum. Pembersihan kandang ya guys. Pembersihan kandang bolo. Ini kandangnya tak resiki bolo. Duh. Ini rewose iki. Kotorane delon. Iki mau direwosiki kandangnya. Iki sisa-sisa pakan sing wis radoyan sing wis blenger. Iki tak rewosiki kabeh iki. Direwosiki ya. Enak ya. Iki kok longsor ya piye. Iki diresiki kabeh. Kita kayak sisa-sisa panganan sithik-sithik. Ya, iki posisinya resik. Biasanya kan sampai ke wandel nih ya. Ya, mulane kita resiki. Lho, iki tak sepilno duse lah. Lagi mau bermangan wareg terus tak resiki ya, diresiki kabeh. Wis gladake ngene iki tak sepilno gladake sisan iki. Tak sepilno. Iki wis wareg-wareg iki. Ya. Iki tak sepilno sisan. Nak sepilo larane sing numpuk. Iki larane wis numpuk iki. Dibakar kena dienggo bedhiang. Ora ndak wengi-wengi. Iki banget akeh bos numpuk iki. Banggal-banggal garing. Aduh. Iki yang resiki sisan iki. Iki wis entek. Tak kletisan sithik niki. Ya, step ngene iki jen. Yo. Iki diresiki tiga seminggu pisan biasane tak resiki. Ya sepurane rada males. Yang resiki iki paling seminggu pisan diresiki. Nek kandange wong-wong sing pernah tak sepil tiap hari bersih, soalnya mangane ngene iki dikai apa jenenge iku lho. Diligen sing disigar kuwi lho. Nah, aku langsung papan. Ya, dadi wis ngene iki. Rusak. Ya rusak tapi sambuh lah. Sementing wedhuse doyan. Doyan mesti terpaksa ngene iki. Ya. Makane direwusi kabeh iki. Nak sewopilno neh. Nggih kuat. Iki sisa pakan ya, sisa pakan sing numpuk dalam waktu 1 minggu ya iki ya. Engko kotorane mulai dicukuki, tapi urung tak. Iki kotorane wis kewandel iki, engko diadai karung. Wis iki sengaja dipakani dhisik bar diresiki, kira-kirane mengko sekitar jam 3 jam 4 lagi dipakani. Jam 3 jam 4 lagi mulai dipakani iki jam piro? Iki jam 1. Iki jam 1. Jam 1 luweh iki. Oh jam 3 jam 4 lagi dipakani, dadi wetenge iki ben pencernaane ben ramangan terus ya. Ben karo leren. Wis ngelas dilok ora apa-apa. Ngelas dilok. Nek dingelehno sedelok ngene iki, dekne kan iso gayemi, iso pencernaane iki ramangan terus, iso dadi daging. Nek mulai jam 4 lagi digwejor pakan sakake-akeh. Mulai jam 4 digwejor pakan sakake-akeh ya. Sampai ngobengi. Ini digwejor. Ono. Nek iso iku malah nek awan ya kaya ngene iki terus. Nek awan iki dadi nek awan iki piye ya, mangane sithik-sithik nembung iki lop. Biasane nek aku ngono. Ya mbolah tergantung arek sing rumati. Ya. Sepil bang pakan melimpah. Cek monggo tak dono bang pakan.
ya. Iki kandange kurang luwihe pira ya? Lalen aku. Nggawe dawa banget iki. Ya wis ngono wae sik. Monggo tak sepil maneh. Monggo tak sepil maneh ya. Pakane ya. Oke, suwun.